Lagi bolo didelok sik. Wis medhuk. Langsung dintas. Lagi bolo sing terakhir kulupane bayeme diplongno. Wis mateng, langsung dintas. Wajahnya disiapno, terus minyaknya aja lali. Goreng kudu nganggo minyak. Kayak ngene boleh. Minyaknya secukupnya wae. Wis samene kok cukup. Karo goreng iki boleh ya, iki dari minyaknya panas. Ayo gawe bumbune urap. Ya. Goreng tahu tempe di samping gawe bumbune urap. Iki mang bumbune urap langsung dilebokno nang cuek. Mau apa ya sama lali lho. Lagi ngulek kula yo, lengane wis panas. Langsung aja tahu tempenya diplongno sik. Dilekno sik. Terus tempene sik. Tempe bolo. Hati-hati. Apa-apa. Ya. Karo ngenteni tempene mateng, dilanjut ngulek bolo. Letek. Nek ana sing dan alot sama dadi koyo ngene bolo ya. Lagi bolo, tempenya wayah malik. Tambahin bolo gula 2 sendok makan. Terus iki penyedapnya rasa ayam ada wae. Sambelnya wis lembut bolo iki bumbune urap. Langsung wae parutane klopo mang. Tempene wis mateng bolo. Entas sik ya. Entas sik. Ben gak gozing. Nah, ini bolo ya. Tiriskan dulu. Terus neh pelong-pelong tempene bolo. Terus ini uleknya bolo lho. Terus lekokno ning kene. Campur ning papane bolo ya. Lagi bolo, tempenya wis atus, langsung disor-sorno rene ya lho. Bolo, ayo ngetum bumbune iki urap, atau bumbu botoke iki ya. Siapkan iki godhong gedang. Sik wis dipepes dino iki mang ya. Kesuwen oleh mepe dadine sampai ngene, layu. Ini ati dadekno rong tum ae bolo iki ya. Dadi tum gedhe. Untume piye? Lah ini langsung pelak ini bolo tum iki tojoe tojoe lah tegas bolo ganti tojo sijine wis tadi sijine kas.
iki didang ning mang bandang sisone tinggo bekase tinggo malu atang boloyo ndo. Langsung ditutup 15 menit iki mateng. Tunggu 15 menit langsung ayo lanjut goreng-gorengnya emang. Tempene bar digorengi bolo, saiki wayahe goreng tahu. Ya. Tahunya. Bismillah, hati-hati. Berat. Di samping goreng tahu bolo, ayo nggawe bumbune mie yo, ayo nggawe mie. Bawang brambangnya bolo disorno, merica. Jadi bumbune mau 3 macam iki to bolo. Terus disempuyok uyah. Kene apa kok uyah yo kan, Mas? Kene gulak tengah. Maaf, gulak bolo. Bolo wis lembut, ayo ditinggal malik tahune dhisik. Nah bolo ya disiapno kaya mang bahan-bahan saya diracani mang. Matang bolo, makin keras. Nah bolo, ini kan goreng tahu suwe lah. Wes, ati sambi goreng mie nih. Tapi kalau goreng mie, ayo gaya bawang goreng sih. Jadi berambangnya dirajang. Banget dirajang sih. Ya, berambangnya dikabehno ini bolo. Wajane dikakno bolo. Terus menyake disorno. Cukup ya. Norenya wortel tempe ini bolo sini wajan pas bisa wis bareng goreng tahu langsung aja bolo ini minyak es panas berambangnya langsung diplongno ini bolo ya tapi goreng berambang itu udah ditek terus ini bolo apa lo langsung aja gawe mie iki mang wite pre langsung dirajang ini lho dirajang rondo akal-akal bolo karena tadi wajahnya panas sisa nasi bolo nah ini minyaknya wis panas langsung aja plongno wite pre ini batang pre ini mah ya bolo digoreng sik sampai halus sampai ambune wangi nah kayak ini kan wis wangi langsung iki bumbone dindel langsung diplongno misal langsung aja bolo wortel resik diplongno terus udek
Aja lali bolo tambahi uyahe. Magic. Cok penyedap ayam liyane kalau bobot sampai nopo senengan. Penyedap. Aja lali iki lakone apa? Raja rasa bro ya. Ya raja rasa. Langsung aja seperti kayak kumang bumbon-bumbone banyak perasa-perasane boleh bolo dilebokno. Nah kecuali bawang preret ini bolo sampai no terus diulek. Nah bolo ini wis alum kabeh langsung mine. Nah, wis matang bolo iki. Mene langsung ae pateni kompor. Nah, bolo nek wis matang langsung ae tintas. Langsung alon-alon. Terus bumbune ora petane ya wis matang langsung tintas. Matang bolo. Nah, dipateni kompore. Terus cintas. Oke, jadi itu. Lagi bolo sing karek terakhir iki yo. Terakhir ya goreng ayam. Kompornya gak ngesik. Terus dikek minyak iki mang. Ndane sik panas. Lagi minyak wis mateng ya wis mateng. Minyak wis panas bolo. Langsung ae ayamnya diblongno. Alon-alon panas. Pelan-pelan. Lah iki bolo karo ngenteni ayame mateng digoreng terus ayo iki. Ayo nggawe urap-urapane ya bumbu urape digawa terus iki sayur-sayure ayo dicampur ning kene dicampur kabeh terus bumbon-bumbone kok bumbon-bumbon. Bumbu urape iki mang langsung ayo dicampur. Lah iki bolo masakane wis mateng kabeh, langsung ae ayo dieksekusi. Enak jos mesti rasane. Iki mene diururi bawang goreng sik.
Langsung ae bolo, ayo mangan sik. Tapi saurunge mangan kayak biasanya. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, rasanya bener-bener enak Imam Bolo. Kok gak rugi Imam masak sedina. Wah, jos tenan. Iki ayo dijajal urap-urapane, tapi ditutulno sego sik iki bolo ya. Enak iki mesti. Wedes bolo. Urape yo jan gobios tenan iki rasane bolo. Langsung ae ayame langsung dicuetel koyo ngene. Enak bolo. Sedep, asine kerasa. Mantap tenan iki, Mang. Oke dong. Enak ternyata bolo. Insya Allah kok gak mengecewakan wong. Pokokan matur nuwun kanggo bolo-bolone Mas iki Mang ya wis ngikuti videone iki mulai awal sampai akhir. Tetep aja lali like, comment, share, subscribe kenapa dan videone Mas channel iki luwih berkembang. Tetap semangat, tetap sehat, tetap ning Mas channel. Mas channel gobios. Matur nuwun bolo, tapi aku tak ngebarno oleh kumangan iki dhisik. Tetap nantikan di video-video berikutnya. Sampai jumpa.